kembang popong sari mulat kembang trate rayungan rumambak kepulatan lir kembang karang lir kembang karang sungsang jagat manik raja diwakili mas ilang saka ing peperangan ora wani ngadepake karo aku dheweke banjur keplayu ninggalake ing Palugon lajeng kados pundi Kang Mas murid prayoginipun nyebar para wadyabala aja nganti kelayatan ngupaya para senopati ing Pandhawa klebu Werkudara Janaka Bathara Kresna Nekula lan Sedewa yen pancen bisa kecekel salah sawiji ing kono bakal nyuda kekuatane wong Amarta tak kira suwe mejet kowe ngranti pun Kakang tak lumebu ing wewengkon Randuwa Tangan awit pun Kakang wis duwe pusaka kang patut tinel sifat kandel. Mbok menawa mengko para satria Ngamarta katon iso ngalahke piandeling peperangan pusakaku. Nyata yen to pancen satria kang seti mandraguna. Duka yayasine piku medhut padon ing lati tinapu ing muka lir sang kabaranang yen mekaten keparing pamit ingkang rayunata pabarisan Kang Mas Timon ngatos-atos wis aja semelang duga prayoga pun Kakang dhewe wong Amarta rawi lantas malang-malang putung kerubuten tur susena iki senopati Ngastina
tinon ing pamyat busana maneka renggeng kencana brong bandera ayu umitir sinrang pandir sing maruta sirna kumaran ning wiyat mangkyan kumlebeting dwaja serusu brasta kayu kaprapal ron mawurandraing bumi ron mawur katyuping angin kukuanggar sumebar purna nggenya samya bandayuda rikala semana amarga saka adrih marang pusakanira Raden Dursusena Satmargina Patih Udawa saandane mundur saka ing peperangan den rencangin rajang tepasing Wanadiwasa griting ancla pasmiyo dadi minggah ukir sengkan-sengkan anut bambing kaperel mamiring geger mengger arga gugu Rajang sela kang mangapit mergi kang sempit sawunyut mengking pucang arga surya katon wis manuksa bumi kawontrane jagat katingal genya peteng dedet leliweran mulat ing gegana Kartika kang abyor ing ngakasa sinarengan jumeduling Sang Hyang Sasongko kang tinutuping mega malang ing bawana ketingal remu-remu jenggerenging gunung kang katon pating jenggelek jurang kang labet tanpa wangenan jerone lusuk mana perjaten tan ngitung pringga bae margi kateren kang den ulati panitipta daya-daya bisa sowan ana ing pakuwoning para satriya ngamarta ingkang kinarya boring saksana kumlapi lidah kulawan tadit nenggi genci kang winursita kang kinarya sinabeting cinarita ing pinuju lenggah wonten ing pakuwon Randu Watangan Prabu Maswapati lenggah jajar marang ingkang wayah Prabu Puntadewa tuwin ingkang wayah Nata Ndrawati apa dene ing wayah Raden Haryawerkudara drasan kembar kemanian kata Purwadyabala kang sami ngadhep cumadung panganggaing nata marmani senajan tuwa agung ing wirata setunggaling nalindra ingkang wis jempuk nanging uga kalebu memanik ing ratu ing Mertapada
ingkang sekelangkung gawat kaliwat wiwit kepati-pati sampu ngormati jalma kemlayu. Kukila kang miber ngungkuri ing pakon iku bisa njungkel kapisaran plangkame dra luntak ludira sira margalayu. Lakuning mega pinyak barat katon nang emper. Senadyan to mandira kang ajeng manglung sak sami tumiyung kaya kapraban marang pangwasaning kraton ing pakon Randu Watangan. Jer ing kono wewengkon ing kraton Wirata ingkang sekelangkung ageng pangwasan. Anengging lenggah wonten ing Palenggan Agung. Nalendra Wirata ingkang kepareng jejuluk Prabu Maswapati. Ya Prabu Maswapati Raden Durgandana. Lenggah ketingal ning pindha Jaladri neng Kadyawarga. Kathah para abdi umban ingkang tinanggena alalados marang sagunging para priyagung ingkang kempal ing Randu Watangan. Anengging kang lenggah jajar marang Kang Sinuwun. Ingkang wayah ing Amarta Prabu Puntadewa. Ya Prabu Yudhistira Darma Kusumaya Tandha Dwija Kangka. Kadharaken ingkang rayi kembar kemanyan satya sawu jajar bumur talun Raden Nakula tuwin Raden Sahadewa. Anengging kang kepareng ayun ingkang wayah nata Ndrawati Prabu Bathara Kresna. Sri Maharaja ing Wirata prisa ngewaya sigra nggenya paring sasmita pinengangsek. Ingkang mungging pangeran ingkang rayi Raden Arya Werkudara. Sumrambing Purwadya bala kang ketingal pepak andir wonten ing Paswanan. Sawusnya prisa ngewayana Tandrawati sigra nggenya amedhar sabda.
budining utamaning nata Budi pawalaksana nuring kang pawalaksana mangkono Agung genya paring dono angge ganjar saben dina Wong bawono langgeng sinunggi tatana ora Putu Kunggir Puntadewa wonten paring pangandika Kanjeng Hyang ora liya ingkang dadi pangarep-arepku wis bisa kaleksanan pepanggihan ana ing pakuwon kene yaiku rakamu putuku Nata Ndrawati nulajeng kepareng kula turindang ingin dados piswanipun kadang kula werda sawise prayoga kang dadi lenggamu padha kanthi harja kula Nata Ndrawati pepunden kula wonten mercapada Eyang kula tampi tangan kekalih Eyang paring pambagya dumateng ingkang wayah nampi pangestunipun Eyang kados mboten kirang setunggal menapa sungkeming pambekti sayugi kunjuk wonten saandhap pepodo iya banget panalemaning ingsun ora liwat lumturing pangastuti tampan ana dhat kacancang pucang weni ingkang rayi ngaturaken pambagya rawuh paduka Koko Prabu. Oh inggih Yayi kados mboten kirang setunggal menapa. Ingkang rayi ngaturaken sembah pambekti senajan ingkang rayi ngaturaken pambekti Koko Prabu. Iya Dimas kembar tak trima Yayi. Sawise prayoga lenggah jlitheng kakangku sembahku Tampanono. Iya Dimas Werkudara. Rikala semono ingsun percaya marang jeneng sira mungguh kanan ing pakuwon Randuwatangan ingkang wis cinaketan dening Senopati Ngastina ingkang sepisan Begawan Durna ingkang angka loro malah pepundenmu ing Mandaraka Dewi banjur swasana ing peperangan apa sekirane para kadang-kadangmu ana kang cilik nandhang Cintaka gedhe nganti nemahi kaperloyo nuwun pangestunipun yang sedaya pinanggi sae mboten wonten ingkang sami nandhang Cintaka ageng ngantos angurbanaken jiwa raga jalaran rika semanten Paman Ujum Paman Durna ingkang dados senopati majeng wonten ing paprangan amargi saking kayuyun-yuyun dumateng putranipun ingkang nami Eswatama sinarengan seranipun gajah ingkang dipun paring tetenger Estitama wonten ing ngriku kenging kinarya jalaran Paman Durna ngantos dumugi Sena Margalayu ugi saking pangrekodanipun ingkang wayah Dasarpura lantaran Yayi Prabu Puntadewa amargi Paman Durna lajeng dipun lenggak dening kadang kula Dimas Trusna Jumena. Saengga katigas janganipun dumugi kapraya. Ingkang angka kalih panjenenganipun pepunden kula Rama ing Mandaraka piyambak ingkang nyelirani majik. Senajan to sampun kondhang kaunang-unang kasudibianipun ugi nampi pangestunipun sedaya para pinisepuh ingkang wayah sedaya pinaryan unggul dirutipun saengga Rama Prabu Mandaraka dumugi ning Sirna Margalayu. Kung bawono langgeng sinunggi tatana. Iya muga-muga kabeh mau lestari.
awit isine para putu-putuku iku nempuh marang kanan kang bener kang sumedya ambrasta marang kamurkaning jagat iya ingkang sinandhang dening putuku Prabu Duryudana. Lah banjur putuku Arjuna ana ngendi? Tasih kantun wonten ing pabarisan dipun dherekaken para abdi repat Panakawan. Sawise purna anggur padha imbal wecana saiki aku bakal nyuwun prisa. Apa diparengake ambajutake peperangan awit sekot panuwunku sakadang daya-daya enggal bisa purna kanan iki negara lestari bali ana ing tangane para kadang-kadang pingamarta. Werkudara apa Maswapati kakekku ing kaya mengkono mau kang darbi wonang Rakamu Ndwarawati awit Rakamu Ndwarawati ingkang nyekel panguwasaning Jitapsara. Iya. Yen pancen tekan titi mangsane ora kena suwala. Nanging senajan to ing kono darbi karsa yen durung tekan titi mangsane aja banjur nerak marang anggran mlanggar marang walane Sudara Werdamu. Tak estokake ngendikane Mas Wapati kakek. Sidhem jroning pasowanan wadyagung tanpa sabawa kapraban sang Nalendra teka mangkono dereng ngantos para ngenyuk imbal pangendikane. Wong Agung Ndwarawati dereng niti priksa Jitapsara. Katungka pelajar Patih Udawa ngaturaken dadaring pabarisan gagah tinunu. Katiuping samirana kongas kandaning sakarga adung mangambar kasiluring bakal samar panduluku
Kaya iki patihmu, Patih Udawa kang sowan sumengko temen nggone sowan ana ing pakuwon Randuwatangan kulo. Nuwun yang kepareng kula trindang piswanipun Kakang Patih Udawa. Padha Basuki Udawa, I pangestu dalem Gusti Ratu Agung kados manggih raharja. Sungkeming pambekti mugi kunjuk sandhap pepodo ya tak tampa. Kakang Udawa padha becik pangestu dalem Gusti Ratu Agung kados winantu karaharjan. Marata tuli matura ana wigati apa nggonmu keplayu kaya semengko pengalak brojo katitik. Mleting narpada kang ora kendhat ageman kang tanpa tumata kaya kok nyolowadi temen. Aduh sinuwun ngaturaken kedrawasan. Mboten kanyono-nyono duk rikala kula kadhawan tenggo wonten ing glagah tinunu. Senopati Ngastina ndatengi inggih minangka dados percalan ngajeng ingkang kekasih Raden Dursusena. Dipun adhepaken kula sakwadya Balasedaya piyambakipun pancen Seti Mandraguna. Pusakanipun ingkang ketingal bebayani awit katitik pamoripun kados mubal medal Agni ingkang makantar kanlan. Mingut ing salira tunggal kelir katon sang mawantaka karsana kula yang durung nganti rampung kuli padha imbal wacana Udawa wis ngaturake kanan dadaling pabarisan. Oh iya. Yen namung menika kemawon kinten dereng sepinten ya. Sena apa tekan titi mangsane jeneng para yayi kang kudu lumebu ana ing Surabaka. Ya. Mas Bupati kakekku njaluk pangestumu. Iya sing ati-ati kula. Bar kakangku Pangestanana. Iya Dimas sing praitna ngati-ati. Yen pancen bisa unggul juritmu syukur binagi seunang yen kira-kira kendhak yudane aja tok bacutake. Mas Bupati kakekku njaluk pangestumu. Iya sing ati-ati kula. Bar kakangku Pangestanana. Iya Dimas sing praitna ngati-ati. Yen pancen bisa unggul juritmu syukur binagi seunang yen kira-kira kendhak yudane aja tok bacutake. Utawa kakangku cumadung dawuh ayo metu njaba iku dhereken. Ingkang wayang nyuwun pamit yang sing paling ati-ati kersa.
tumadu ing gunung Pancatnyana pinetik winejang sang Padmanaba Dimas Trusna Jimena kula Koko Prabu adoh tak cerake tak wraketake sumurpa duk rikala pun Kakang pepanggihan ana Ngranduwatangan Kakang Udawa sowan ngaturake yen jajal barisan Glagatina saka pakartine Sentana Ngastina Raden Dursusena. Menapa kepareng ingkang raying tumandang wonten peperangan Koko Prabu dudu tanding. Ya mung pun Kakang paring kuring marang Si Adi wae wadyabala kabeh dawuh siaga tata-tata sikep gegawan kuwi. Awit ingkang tumapak ing ronang nggono Sudara Werdamu Yayi Bratasena nuwun kaluhuran Koko Prabu. Jaga mbok menawa ana telik sandipaya iku kewajibane satra muda mung pama dipawa kudu sing eling lan waspada. Nyuwun tambahing pangestu Koko Prabu sing ati-ati Dimas. Tamyuring ware kumleping tirta sumunduling wantes mulat risang naga yaksa amburnawa kakangku kula Raden saiki kumpulna prajuritmu sing seka Glagatina nutut urilaku ora sadha melu temandang mengko gek suja rikala semana ana ingkang kepara tiwas iki pangestunipun Raden Werkudara setunggal kemawon boten wonten ing nandhang sakit namung upami dipun lajengaken kula kinten kathah raja pecah isih adoh saka ing kene kula kinten sak pengker kula dipun tututi kan wadyabala Ngastina ora patut lenggah karo mresa tak jangkae wong
wang sinengkang wali sandang walikan Gedhek wasimper jojo wang malang wentes nyogangsir Aku ngame-ame Werkudara Gog. Sing keketon ana peningalku kejaba mung siji Werkudara loro Janaka. Ora gorasaning pamikirku iso nyangking sirahe Janaka ora bisa nglindhingake kunarpane Werkudara penyakit ora pati. Ampun dumehke sing ora-ora. Saman ngrasani Werkudara niku mangke ge malah sampeyan niku mangke ndisi kuwi kok Werkudara niku ora kena di rasane. Ayo tolong. Pak. Jalane Werkudara niku sedulure niku Bayu. Upama sampean ngrasani Werkudara teng pinggir gunung, mangke ya mesti wadul, awit bayune gunung sedulure Werkudara. Rasane Werkudara teng ngandhing gajah umpamane mangke ya mesti ana gajah lapuran merga bayune gajah ya sedulure Werkudara. Mengkono. Rasane Werkudara ana angin niku ya ora kena awit bayune angin niku ya sedulure Werkudara. Mula sampeyan umpama ngrasani Werkudara yuk jejer karo wong entut ya ora kena. Aku menika mangke carane bakal ana entut lapuran. Wondo nek kaya codot ya. Ya ora ana entut kok lapuran. Reka-reka wae. Jalaran bayune angin ki Werkudara. Bayune angin ku ya ora Werkudara, angin wis kok wetengmu. Sing ora-ora wae iki. Kaya ngopo aku bakal bisa mateni Werkudara lek beras sing pamikirku. Sing ati-ati lho Raden, sing ati-ati. Awit kula pun ngerti glibete Werkudara. Iki Dimas Werkudara, Kang. Iki mboten badhe lepat menika Kang Werkudara. Mandhega bondo tanganmu keparat. Kepurangguling satru bawat nyobentar Dimas Werkudara pangling karo aku. Ora bakal pangling iki kaya Dursusena Kakang. Iya. Praptanipun Kakang ana ing alas Kuruseta. Iki papan peperangan. Ora ya kepingin bakal nugel gulumu.
yen panjenengan kelak prenggake becik mumpung durung kedadian kowe saking ngalau wong Ngamarta kabeh supaya banjur sumuyut ana ngarepan aku ngrilake bumi negara Sina ana ngersane Koko Prabu Jakapitana. Wis ora sah kakean swara waton aku wis tekaning pati kowe bisa ngucap ngrasani kowe. Pandingalanmu sing panggah aja mung ijen sipatos saya ora bakal tinggal gelanggang colong layu. Tampil pilingamu bisa pecah selamu dupak raimu. Werkudara mati kok. Nek senajan mati ampun kudu disumbari dhisik. Dalane Werkudara menika kena lara luputing pati. Nek Werkudara disumbari niku mangke malah dadine njuk kosok balen. Mang napakke niku ketaman kemandenku. Werkudara ki jan yo gagah temenan. Semene gedene. Nah iki lho. Sikile nek doncake kaya telale kuwawung. Gajah kok. Telale kuwawunge cilik kok yo. Dinteni Togo Karben pangih Werkudara. Sinarita Raden Arya Sena kataman kemandhen. Saknalika gladran depani Bantara. Marmane wis kalengko yen to satriya iku kena lara luputing pati mati sedina kaping 7. Kasliring Maruta Greka nuliwung. Lute Bima Sayukya sawara-wara. Umbolken katanira perang kontet saliranira ingkang kemandene panas kaya mawa athuk Majo pindho kelakon gagrak awamu rasa mingkir kelakon gejaret kuku Pancanaka mrobol
Sepisan tumomong pindho wis ora tumomong. Terus pundi? Rikala sepisan nglegani tumomo bareng pindho ora tumonggo. Saya ping 3 wis ora barang-barang. Pindho entek wisane kok ngono. Panjenengan Werkudara menika ngoten niku. Nagek pisan ngaten iki kaya nglegani mungsuhe. Ning anggere tamake pindho ping 3 dudu apa-apa. Monggo kula pun weruh sarunganing kuku pun dicopot ning mangke kukune jaret weteng sampeyan. Bengkungan sing kandel. Kejaret mangke. Cilaka monggo kukune Werkudara nika nempun dinyunyukke teng umudre. Caus menjero niku mangke metune pun gawa usus. Wah. Gilani. Nggih. Usus niku mangke terus caus pindho gawa ati. Monggo pun digoreng. Ning secuwe lho. Oh. Wong nek medhit ning ati secuwe domongake. Bakal tak tamani pusaka kanggo nyemanggaken. Aja mlayu ke taman pusakaku jemparing Badra Bumi matu jenengan. Kakangku, apa Dimas? Pusakane Dursusena kakangku pancen bebayani tumama ana ngawaku ilang kekuatane. Aku rawani ya. Menapa kepareng ingkang rayi majeng Koko Prabu Dimas terus jembrut aja tok ayoni dudutan. Iso ora iso Dimas Werkudara sing kudu maju. Gegamane nyemelangi luwur Werkudara ta duwe pusaka. Apa ya kelakon ing atase pusakane Werkudara kalah karo pusakane Dursusena. Wah. Nganti lali aku. Lah ndi gaman kok ya lali. Njaluk pangestu tak tandani sing hati-hati ya, Dik. Carita Raden Arya Bratasena wis ngampil pusaka Jodipati kang aran Gada Lukitasari. Ya Gada Rujak Polo Guyang Getih. Noyah nayuh kagambarna Baskara wis titimangsa manuksma ing bumi. Cinita keparing Jawata wis tumeka garise.
Raden Dursusena lena ing kapraenanira katampel dadane Raden Haryasena jengkelang sirna pecah mestakane. Pusakane ampuh kaya ngapa nek tanding karo gadane Werkudara ora bakal kelakon umur jam-jaman. Kesamplak sirahe nganti dadi telu kaya ngono. Nah wong gada Lukitasari sing wis kondang kaunang-unang rujak ulek. Polo kok ya urek kula. Agak arep mikirke kekes Mahrasida. Mergo mbilung lambene ndledek. Aku ki nek anu ora iso, susah aku ki. Angger ana kanan susah ngono ki malah ternyun yo tadine yo ora susah. Wong kok disusah-susahake. Oleh apa? Ayo. Bocah prajurit lho sumurpa gilu Gustimu tekaning pati. Tak ruktine sing apik-apik prayoga kowe bela Sungkawa. Kanca, aja kelayatan mimis Kalantaka cawisake kau nempuh barisan Ngamarta ajur mungsu ula. Maju bareng mimis Kalantaka Gurnat Gurnanda cawisake rawi-rawi rantas malang-malang putung senajan Setimandra Guna Werkudara kekrutuk gegaman ajur kuwi.
Kacarita Raden Harya Bratasena prisa ajuning wadya bala ing tanpa wilangan ing kono datan saranta Gada Lukista Sari kadupak glundung ana paprangan anggiles wadya bala ngastina akeh kang datan kuwawa mati gepeng ana paprangan